Wah, lek. Berang-berang minggu iki aku ngerti kowe karo cah wedok ayu terus sih, candi lek. Segena cah perumahan elit kidul kono no. Wedian. Wes cantik. Sugih. Wah, beruntung tenan kowe lek. Ya untung ra beruntung. Kok iso? Wong dek iki hanya menginginkan tubuhku tok iki. Modelmu wong yo ganteng yo ora. Godion jembling sing dinginkan itu bumbu sing piye. Ya buktine genah dek yen kerja kuwi kon ngeterke aku. Yen mulai kerja kon jemput aku. Terus lunga-lunga shopping ngono kuwi ya kon ngeterke aku. Durung neh mama papae. Yen lunga-lunga ya kon ngeterke aku. Aku iki kurang apa, eh? Wis ngono tak tembung rabi. Dek wegah malah nesu-nesu. Tapi aku wis meneng wae. Aku sabar kok. Wah, kuwi jenenge kuwi dimanfaatke lek. Lah iya. Kudune mau tinggal minggat wae. Wah, yen tinggal minggat ya piye, Jan? Kelangan duit 2.500.000 ben sasi. Hah? Kok iso? Yen ben sasi aku dikai duit dhek 2.500.000 kok. Ya mbok tampa. Ya ditampa nang gajian ora ditampa. Loh, sik. Kuwi jane yangmu apa apamu? Genah juraganku, Nok. Hah? Ya dalai. Dadi kuwi crito nembung bapake bojong. Juraganmu? Oh, ayo. Tapi ya, iso tetek men kaya ngono iki. Sing ngajari sapa? Orang sing ngajari, cuma aku iki terinspirasi nggon FTV kalau Jan. Wah, FTV biasane juragane seneng pegawene terus ditembung. Wah, ngenteni tembung kesuwen tak tuwa no. Yen ngono kowe kudune ganti inspirasi. Inspirasine apa? Ganti inspirasi sinetron azab ya. Terus? Mbok pelet. Bajan dadi blatung manu. Ya masalah no. Pakake lele wingi. Tangkemmu.